tanggal piro ya? Tiba tanggal 12 wesan. Loh, acara banjaanku kan tanggal 17. Lah aku kok orang pesen pitik ya? Tak ngene Mbak Sum sik wah. Muga-muga wae aku iso pesen pitik ning kono. Golek Sum. Kula pesen iwak pitik nggih 5 kilo wae nggo minggu ngarep. Wis ra usah Mbak Dia. Ana golek ngene Mbak Pri kan sik kono jalan apa ora? Oh, nggih pon Bule. Nah, ton kula tak ngene Mbak Pri sik pon. Sun nggih Bule. Bule Pri. Nggih, Mbak Dia, badhe tumbas napa? Pesan pitik kagem minggu ngarep. Gangsal nggih, Blek. Saged to, Blek? Ya, Mbak Dia, ayame urung usul. Golek ning Mbak Sri, coba. Oh, alah, nggih pun lah, Blek. Nggih pun kok tak mriko sik nggih, suwun. Piye to iki? Kabeh-kabeh kok ora iso dipasrahi wak pitik. Muga-muga Bu Sri kok iso lah. Assalamualaikum. Bu Sri. Apa Mbak Dia? Bu Sri, jenengan tasih gadah pitik mboten? Oh alah, mbiyen Mbak, saiki wis ra ngingu meneh. Alah, tak kirane jenengan tasih. Lah butuhmu pirang iji to? Iki butuh lima, Bu. Wah, wis ra ono Mbak Dia. Ah, nggih pun Bu. Suwun nggih, Bu. Assalamualaikum. Piye iki kok ora kabeh ora iso kabeh. Piye iki aduh.